Amurwati kiprahe turangga prajurit dosa bekta udale rawana dyanama maju barang habelan curi yo Amurwati kiprahe turangga prajurit dosa bekta udale rawana dyanama maju barang habelan curi jaga jaga lumasono prajurit jaga tadi berkomendak kala sirna jaga jaga lumasono prajurit jaga tadi berkomendak kala sirna yo Satria Raga memang
godang kaplek lagi wal watu kampung ngopong watu kapur babakan seni aja maitu ake sing godang ake sing misuwur rakal iku kabeh kapan bisa todek babakan seni aja maitu ake sing godang ake sing misuwur Putri Sarinade Putri Suri pepujaan Dewi tiap hari sendiri menari diiringi lagu Sarinade. Putri Sarinade mengapa nangis matamu bekas aduh mama aduhlah papa bahasa hati masuki mata Lagu
mataku berkah Mama adulah papa gak sampai masuki mata lagi bisa ketemu kangen kangennya ora ketemu kata saiki sliramu nyindro janji lupa tanpa pamit maka tresno kang suci
pancen lelakonku aku tansah kelingan nalikane sepisan ketemu mbok aja citra ing janji yen to pancen liramu ora pasti ya ya aku tansah kelingan nalikane sepisan ketemu mbok aja citra ing janji yen to pancen liramu ora mesti sos os os jadilah ya Allah jadilah ning roko tunggal jatuh kali jadilah la Allah
ya lo sing kalau kae jadilan ya lo sing sayang rukun rukatan memang gampang anggonku ngilangke tresno sing tuwuh ning atiku dadi siji koyot ning jero ati. Sedang patung roro jonggrang seliramu janji jadi sehidup semati. Campur nganti dekat oyot-oyot ben gampang anggonku ngilangke tresnomu sing tuwuh ning atiku dadi siji koyot ning jero ati.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
piye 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 piye. Om naikin sedikit. Nah. Yuk. Ngopo Jel? Kok ndomblong ki ngopo Jel? Iya, selamat datang Andis dan Komet. Ya, Ayo. Sorry. Urung-urung wis mangan semongko iki karepmu piye? Wis Iya. gawe urung. Mas Febri, Dalam. aku ki nek bareng wong loro lagi. Piye? Vibe persis ning Purworejo. Lah ya wong padha-padha nyonge Purworejo ta. Padha-padha wong Kedu iki. Iya, wong Kedu. Wong Kedu. Kedu. Iya. Bagi para penonton yang tidak berkepentingan di atas panggung, mohon untuk turut Semoga sepindah malih sekali lagi buat para penonton yang tidak berkepentingan di atas panggung, mohon untuk turun ndak panggungnya jugruk. Yang belakang sudah ambles panggungnya, monggo. Terima kasih. Rizkan ndak sing nabuh jugruk ngasih to nabuh. Piye? Aku kan ngomong, ngene iki terus ngumumke.
Lah piye aku sing kerja wae apa piye? Oh gendana bendahara ya Des, kowe Des. Iya. Ora apa-apa kok mlebune ning nggon aku kok kok kowe kok. Heeh. Golek sing akeh Des. Golek sing akeh kok mlebune tetep nang aku kok. Iya. Iya, matur sembah nuwun. Iya, Satria Raga Tunggal angger nanggap ledek munyuk siji kabeh kok. Des, Des, hei, Des, ora Des, hei, oh dol cilek bareng, ora ajan-jan iki dhewe iki tukang parkir apa piye ngono? Oh nggih, ngene sik, nah, nggih, nyuwun setunggal, nggih, oh. Alhamdulillah. Wa syukurillah wa subhanah. Sini enggak apa-apa. Ya sini. Kasih ya. Kasih yuk. Sing gurung. Saking muter mawon mboten napa-napa. Iki sikile dokter ngali-ngalingi. Saya tahu. Iki dokter nganu Mas Febri. Niki. Sikile jenengan iki. Nah. Ayo. Nggih. Salam riyen Mas Andes. Nggih, monggo Mas Komet. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saiki tes kompakane Met. Aku didongake sik. Ya. Muga-muga masyarakat kini sehat selalu lancar rezekine. Amin tentrem ayem. Nonton tambah rezekine. Amin. Iya to Met to. Pokoke bahagia selalu. Awak dhewe milu sapa Met? Adewe milu Satria Raga Tunggal. Alhamdulillah. Nggih. Iya to. Saiki tak njaluk kompake kanca-kanca kabeh. Ya. Nek aku muni oe, ngono muni sor ngono ya. Padha bareng iki ya. Bareng kabeh. Yo. Nimbane iki. Dari Sabang sampai Merauke Berjajah pulau-pulau. malah pidato kowe iki malah berjajah nyanyi kowe. Kompake. Ayo. Oe. Kurang seru. Sing mantu kabeh. Iya. Oe. Hae. Nah, Oh, ono sing kene untuk sor. oh iya. Liru. Sebelah kene. Biasanya sing oe. Sor. Ngono. Hae. Sor. Iki ngono kudune ya. Kompake. Ibu-ibu nggih, kompake. Tapi nyuwun pangapunten mangke nek sing rada otek untune mboten sak seru-seru. Lah napa to? Nyopot. Oh, nggih. Berarti sing gigine kuat-kuat mawon nggih. Nggih. Nek sing ampun mboten sah nek mompong. Timbang ilate model matu malah sol. Ngono to, Des? Oe. Sor. Hae. Sor. Nah, iki gawe apa Luar Men? biasa. Luar biasa Men. Nggih, Alhamdulillah mengetes dhewe kekompakan. Nggih Awak- sarengan Skanaron Indonesia. Awak dhewe niki acarane apa Men? Acarane niki Apa? apa Pak Dokter? Pak Dokter iki ora iki. Acarane pun. Wah. Udah kono ya. Limo. Saya. Iki piye iki kok? Acaranya apa, Mas? Wangsulan. Acaranya apa? Rasulan. Hari ulang tahun. Iki piye? Kata? Hari ulang tahun dari Satria Raga Tunggal. Wes, aku wis jawab iki berarti. Ya. Selamat untuk Dokter Inggar. Ya, termasuk maling ini, Men. Kancane mah kudu wadahi. Aku wis jawab lho, Des. Iya, berarti nek karo iki jawab 2 menit iki Siji tambah siji piro Pak Dokter? Ya, Apa tekono? Siji tambah siji piro? Adiae wis entek ora jawab aku. Pinter Pak Dokter ya. Angel ae. Oh, Pak Dokter ki Napa? akon wong kon nganu kok. Gali kubur apa Mendem piye? wong apa piye? Awak dhewe metu kok do macule piye ta? Pak, aja dipaculi, Pak. Oh.
Niku ajeng ge mlebet ngitu nggih. Oh nggih. Mangke kula tak mlebet mriku, mbok-mbok kula saged. Iya. Nggih. Ya wis di saiki Nggih. ana cewek-ceweke do ngantuk. Heeh. Kon ngadeg. Wingi sing ngantuk iki. Sing ndi? Saiki ngarepan iki tunggal dini Oh ngantuk. iki. Oh iya. Saking do laris-larise do mripate alah apa meneh sing nganu Iki. pawang. Gawane ku turu. Ora. Ger bende. Nek Bendina leven nutuki wesi teng ae. teng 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 kurang laras teng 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 teng. Iya nih wong iki. Alhamdulillah gak cukup meneh. Gak cukup meneh. Oh aja nge pertanyaan iki rek. Ben ra dicukup. Iya, ya wis. yo. Saiki dikompake met. Met ora ngantuk. Yuk berdiri. Ayo berdiri, ayo. Ayo, Mbak. Mbak. Ayo, malah do turu iki. Karo gak diama kok. Mun riko urung matun. Apa wis meratak parine riko? Malah ngobrol. Lek anjay. Sopo? Anjay. Anjani yo anjay. Mbak Anjay. Anjay, lo sini lo sama teman-teman lo. Selebe dong. Kita mau joget ini. Lo mah tidur, ini anggap ae. Ayo. Ayo. Ayo kita berdiri nanti kubur di sana bareng-bareng yuk. Ayo. Ya, semoga. Lo berdiri lo. Lo pawang. Sono. Lupa. Iki koyone ora gelem ande wis. Tapi Ora do gelem iki. ayo lek aja. Ya tangi no. Iya. Heeh. Sesuk. Nah saiki no. Saiki Pak, no. aja gede-gede ngger wong cilik-cilik ya, Pak. Iso ling aja amit-amit. Jabang bayi. Ayo. Gelas gede ilang Ayo. basang sawane. Jel. Ayo lek jel. Gali warase. Seprecek das. Yuk. Sono. Semua pasukan Cap untuk perhatian di sini. Nih. Oh, Tukimi. Halo Tukimi. Mi. Halo Mi. Halo. mi jemong. Bingung. Ya. Ayo. Dirutke, Met, dirutke. Ayo. Jadi dua itu baris itu. Hah? Saya Rono. Sembarang. Ayo, kowe ki sing ngerti bae kono aku tak ngono. Angel kandhane iki suwe kok. Kowe sikilmu napa to, Met? Oh, ya. Pelaku pencek kaya simbah buyutku. Bapak jeneng nama itu anene mondola nane simbah buyutku. Pelaku pencek kaya simbah buyutku. Ngene Mas. Ya, bapak jeneng nama itu anene mondola anane nanu. Pelaku pencek kaya simbah buyutku. Apik. Saiki diajari. Iya, dibuat. Ayo, milu kae, pelaku pencek ngene ya. Ya. Ayo. Sikile ceketing, sikile penting. Ayo. Sikile kaya komet. Ah, sikile ngono. Kae milu kae. Lek ajai angel kupinge yo. Ayo. Pak Bapak jeneng apa itu? Anene wotolan, anane nanu yoku. Anane laku pencek, kaya simbah buyutku. Ala Bapak jeneng apa itu? Anene wotolan, laku pencek, kaya simbah buyutku. Gini, kita. Gini. Bisa gue pencek tenan ini. Mangece aku. Amin ya Allah. Des. Stroke.
ya. Mafailaton, mafani. Assalamualaikum alaika minal aman. Lialihi alamun ala Muhammad. Mafailaton, mafani. Assalamualaikum alaika minal aman. Lialihi mafailaton, mafani. Assalamualaikum alaika minal aman. Lialihi kering saka kering saka. Piye? Oh terus tak kira sogok keri ngono ya. Bisa ta? Ya. Monggo. Para rawuh sadaya. Ayo tak sogok-sogok ya. Ya. 1 2 3 4 5 6 7. Ya. Ojo marah-marah no. Ya. Sikat WC. Tak sogok, Allah keri. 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 Mars PKK. Des, kowe kok laris teman to, Des? Gantian. Aku yo pengen keri kok. Mbok menawa. Ya. Ya. Ayo tak sogok, ala keri. Tak sogok, keri. Helah. Keri. Sogok, keri. Oh. Ayo. Yuk. Di zaman berdua Dur kelingan anak lanang biyen tak opedi desa iki ono ngendi jarene wis menang keturutan sing kadang tinggal janji ning saiki ono ngendi. Wih, saya toh. Ngene. Wis tuwek iki rasa kang joget. Wis toh, nyong wae pasrah karo nyong. Mabuk GPU wae kowe. Ayo. Gelut apa piye? Ayo. Ayo. Tak piye? Ayo. Ayo, ngono kok. Mas Danang ojo aku Mas Danang. Mas Danang ojo aku Mas Danang. Iki komet. Komet, Mas. Komet Mas. Niki sak Sikile ono matane, Mas. Niki Mas. Komet Mas. Blacklist mawon Mas. Ya sikile ono matane lho. Mata kaki lho. Wis tak omongi berobat kula.
kompor. Kowe rasa melu-melu Des, kowe rasa melu-melu Des. Kowe nek arep dipotong rasa melu-melu. Andes, tapi aku belum semangat kalau belum mendengar sempritanmu. Yo, Mbok. Ayo, semangat. Lagi. Terus. Cepet man. Ayo. Yo, saiki telu ya. Ayo apa, Cik? Iya, iki arek gelut apa arek perang? Perang sik. Salto no. Iya. Iya, nyempret dulu. Oke. Ngomong terus ya, Mbok. Yo. Sora
Yo kaki beturangga asale saka satriya raga tunggal memang untuk Anda. Spesial ada Mas Dr. Inger Bagus Wibisana Sugeng Prabu Mas. Saya beri sungguh sonten ada Mbak Dita Melia. Dan juga Mbak Heni Ramida. Ayo Mbak Dita, gerduke. Gaskan Mbak Dita.
sudah dihadirkan. Gua yang tenang. Gua yang tenang. Mas Ingga. Apa Mbak Ya, Dinda? apa kabar Mas Ingga? Apa kabar Mas? Hari ini sudah menyuntik berapa pasien Mas Ingga? Viral. Terus nanti viral. Tidak. Makanya tak terhitung. Lah ya tidak terhitung. Dia sering Tidak terhingga, nyuntik wong. oke. Tari konten saya masuk angin mboten Bu? Boten. Oh mboten. Oh, betul. Nek angin tak akan sontek nek Mas Ingga. Iki lumayan aku Eh. dadi admin dene lah. Iya ora apa-apa. 20.000. Iya, 20.000. Walah, iya. Masa ya sak wong 20.000. Masa. Iya lakon apa ta kaya ngene iki Kis? Saya yo ngopo ning kono malah ning kono. Nyambut gawe. Oke, Oh, kowe nonton? Kan coba kae. Bek Oh, digulung. nonton. Digulung. Iya. Bek digulung. Helmnya digawa ora? Kok ndak ilang helm? Wah, Nek nonton jadilan itu dengan helm. helm iya butuh helm. Iya. Iya, kesayangan sudah, Mas. Iya, sudah. Wah, wonten panyuwunan lagun mboten dari Mbak pilih panitia? dari panitia. Oh, Antares. Ya spesial buat Iya. Dokter Inggar monggo. Oh, kalau enggak ada Apa, manut- Mas? manut- Apa? Manut guri manut apa? guri ya. Kayak rembugan kayaknya apa? Titip cintaku. Oh iya. Siji loro telu papat lima enam itu. Siji loro telu papat lima enam itu. Siji ini nanti. Iki loh, jalan-jalan dengan sepatu rodaku. Kerja, Zak. Kerja. Iya. Jalan-jalan. Oh, Iya, anyar. Anyar Eh, Bang. eh, Anyar iki lho. lagi. Iki dijak dadi rapopo iki. Bisa jadi apa-apa. Iya. Iya, oleh. Ini jorok ini. Nono. Ah, no. Ah. Isi kejop. ACC. No. Ayo sikat Mas. Ayo. Ayo, sik. Nanti antara Sregas Negara Angin. Oke dong. Sawere 600 dong mau. Nanti ada sewu siji juga. Oke.
Gandul-gandul. Iya. Apaan lagi dah? Sudah dihadirkan sudah jadi. Sudah Mas. Ya, tarik dulu. 3, 2, 1 Satrio Rogo Tunggal. Memang untuk Anda. Durung gulung angel tak nak Mawang, yo. Mawang, ayo.
Kowe napa Des? Malah tilang tilung. Kayak kemusuhan. Wah, ndak ngomong mau. Sulit
Didi duwit jreng damar mati mulia Siti lunga pasar babi mati semar mendem Do re mi sol jeneng dodol kiya-kiya mirip tahu tempe nang rasane waktu terang bulan udara bersinar terang teranglah sekali di kota Surabaya belum berapa lama saya duduk dengar timbang datang kawan saya Om Susu itu namanya. Mari rame-rame kita pergi Tanjung Perak panggil satu taksi kita sorak bersorak taksi. Ini orang menari sekar-karan rana sing wani Ora wani nyekelin dasku. Nyekeli apa? Ini dasku. duduk. Ardek. Iya, kok emosi ta, Dek? Kok emosi tok kowe rangku ngopo ya? Tekan di. Iki ana apa iki? Tanjung Perak boleh ikut bawa gitar konsong dia jangan lupa minum atlas Tanjung Perak kopi laut. Iki lagune wis rampung terus kowe Urung, waktu terang bulan cahaya terang sekali di kota Surabaya belum berapa lama saya duduk dengan dia terdengar saya Om Susu itu namanya. Mari kita pergi Tanjung Wes jenenge mek. Bookinganku iki ning kene iki pokal. Lah kok kowe iki taksi ning ngono iki ta lho. Ki arep piye? Loro. Lek ngayahi kuat. Wes siap. Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut bawa kita Jangan lupa minum anggur Tanjung Perak tepi laut. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa la rizqika. Wah. gelas. Sik Pep, ana masalah apa to Pep Jan? Ana masalah. Tolong rambutnya kuwi dibenake sik. Nah, rada ganteng. Rambutnya udah. Dia keleban rambut ya. Yo, Angel. Manoke nopo? Mbok pisan-pisan bajing loncat ngono Angel. yo yo bajing loncat yo. Yo. Bajing loncat Ya, Angel bajing loncat. ora apa-apa. Yo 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 yo. Ya ya oi. Ya ya Angel lagi yo yo.
Biasa. Oke. Aman. Sing
Yo. Yo, halo. Banyu larang. Ya sing kira dadi semprotono ngene sira apa-apa. Iki penontonnya semprot kabeh. Kuwi lho penari ini. Ya. MBG. Lintang rembulan kumu biar cahyane ngelingake aku marang slirane ora iso lalekake esem gemesake tansah sumanding saben dinane. Tukang sana kok tukang jujuk Tukang usum jadi atau podo-podo le usum Lalamu. Kayak pitikmu. Penari ya? oke Jengges di sini juga ada Inggar
Kita Amora. Bablas angin